Acha Lali. Subscribe and like. Mojo Ghetto Channel. Follow Pisan. Aku di Instagram. Nang bisa ikut Mojo Ghetto. Yo, wis rekote, Mbah. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok Pak Dodon, Mbah? Ono, Mbah? Iki Kocok. Kok. Nah, iki Klinterejo, Tribuan Tunggal Dewi. Lokasi ekskavasi situs Yoni Klinterejo. Mami u. Kok menang yo? Mbah, penanggungan, Mbah. Penanggungan, Mbah. Penanggungan. Gunung Penanggungan. Nek di senter lurus, Yoni ku lurus karo Klinterejo. Kocok, dijum. Berarti iki simetris karo Klinterejo. Klinterejo lurus ya. Penanggungan. Ya iki desa Klinterejo iki niku. Desa Klinterejo lur. Melok Kecamatan Suko. Ojo diarani kene iki melok Kecamatan Trowulan. Salah kaprah. Salah kaprah. Akeh bolo-bolo media sing nulis iki Kecamatan Trowulan. Padahal kene perbatasan karo Trowulan. menuju kampung Majapahit. Majapahit. Menuju kampung Majapahit tapi Pak Gredo. Sing Majapahit Pak Gredo, Mbah. Ya sing arep lah, Mbah. Iya, Pak Gredo. Wih, ono musik, Mbah. Kampung Polos. Eh. Kampung Majapahit. Ya, iki sore iki mlaku-mlakune bareng Gampang Channel Cakra Panorama karo Mojokerto Channel. Mbak Meong terus sapa situ Lamongan Buri iki sapa Kang sama jenenge Kang Lamongan Kang Lamongan Prei wis buyar buyar ah melo agak gak disebut iki ono hamba Allah wong Lamongan gak gak disebut YouTube e Cakra Panorama wis Lamongan Buri lho situ iki lho Sukorame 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 yo nah iki mlebu kampung Majapahit tapi gak ono gapurane Kano Gapurone tapi Kampung Majapahit. Majapahit iki Kampung. Lur. Gila, berangkat ngaji. Arek cilik-cilik. Kanti sangon ya iki, Pak. Kok kate duwe. Fakir miskin. Fakir miskin iki, Mbak. Dibuene kapan-kapan nih, Nduk. Wingi ono, Nduk. Gak kanggo layangan kok. Wetu-wetu layangan. Iki Kampung Majapahit, Pak Gredo. Pak Gredo. Nek seneng Trowulan, Nak. Sampai ono bangunan cilik ngarep omahe. Yo. Nek dhewe ya. Kampung Majapahit. Mari Kampung Majapahit nanti, Pak. Iki mungkin iki perjalanan menuju petilasan tau, Pak. Anu ae patung tertinggi di dunia. Di dunia, iya. Patung Hyang Wuruk tertinggi di dunia. Mana kan angin? Oh, berarti iya. Menuju patung Raja Majapahit. Iya. Hyang Wuruk. Prabu Hyang Wuruk. Prabu Hyang Wuruk. Kau no mana ya patung Hyang Wuruk kan angin? Tapi tertinggi bos di dunia. Di dunia, kau no yang angin itu ada ya? Akeh tapi cili-cili. Iya, si gede angin itu. Iya langsung ya, Pak. Nanti. Nganan sih, Pak. Nganan sih. Ini lurus Trowulan, Pak. Ini lurus Trowulan ngiri nang ngene omahe YouTuber kondang Trowulan, Nanang Muni. Nanang Muni, Majapahit Indonesia. Indonesia Majapahit Channel. Iki Desa Pangge iki, Mbak. Kantor Desa Pangge. Pangge, kepethuk berarti. Pun iya. Kepangge, sampun. Mbak, mitologine wong kene biyen ngarani Pangge iku nggon manggi sinuwun. Nggone nemoni pembesar-pembesar Majapahit nang kene. Berarti ngelumpuk Gajah Mada, Mbak Ayam Muruk gini iya, nek lenger-lenger ngontrol nak buahnya, whatsapp statusnya whatsapp anak prajuritnya nang gini mbak Gajah Mada ini pas santai-santai galau, ini aku nang gini mbak oh. Berarti okay. Tempat Ayam Muruk sampai Gajah Mada wifi-an nang gini iya, nah, iki pintu masuk aja nah, iki patung Ayam Muruk wapi patung Ayam Muruk iki sing gawe Mas Putut Mas Putut itu seniman asli arek Keranggan mbak Mojokerto jenenge Putut tapi dudu wong Bali, tapi asline wong Mojokerto. Dhewe duwe properti, duwe omah, duwe usaha nang Bali. Beliau nggawe patung Gajah Mada nang Puri, patung jaran alun-alun. Ya. Patung iki terus ana patung nang Ngoro iki apa ya? Dan di beberapa negara nang Singapura ana, nang Hong Kong ana.
seniman besar Mojokerto sing saiki wis mulai balik nang Mojokerto. Beberapa karya nang Mojokerto mulai garap meneh. Terakhir beliau ning garap patung Raden Wijaya nek kasaran nang ndi? Nang udah tidur patung Raja Loro iku ya. Garapane beliau nih Mister Putut. Iki arek nom-nom garo, Mbak ya. Arek nom-nom garo lokasi iki ya. Ya rum, Pak. Aro, nom-noman sing senengane klenik tapi nih. Lah iki bapake. Iki ngadep arah Mojo. Dudu iki ngadep arah pelabuhan Canggu. Wah, iki nek ditarik lurus iki, ditarik kompas iki beliaune patung iki ngadep pintu masuk Majapahit. Sisi utara selak utara timur apa kudu jenenge? Pojok loretan. Heh? Timur laut. Timur laut. Yo. Nah, mbulah apa jenenge? Yo, timur laut. Iki co patung Hayam Wuruk. Raja. Apa iki ngene mbah wajahe? Yo wis gak romba iku wis urusane sing gawe. Sing gawe, Mbah. Sing penting iki, Pak. Tujuane mengenang kebesarane beliaune, Mbah. Iya, iya. Lah iki ana kolam iki. Kolam iki jarane kolam desain Majapahitan lah iki. Oh iya. Sing koyo nang ndi? Jolotundo tapi gak berhasil direkonstruksi karena bahannya kurang. Jadi bagian batu-batu sing nang Jolotundo sing sebelah sih gak ketoto iku asline kolam kok ngene iki, jarane. Gak koyo dari tikus. Dari tikus. Warung Mbok Mi. Eh? Warung Mbok Mi. Warung Mbok Mi. Nek mang pojok iya, jenenge Warung Mbok Mi. Hai, nah, karo cili-cili. Iya. Le, apa kabar Le? Gak sekolah Le. Jelas ganti layangan nih, biasanya main layangan lho. Langsung gak sama mandeng Mbak, langsung nang warung Mbak. Iya. Gak usah di pos, Mbak. Killer wis nyampe nongone sebuah patung bersejarah. Patunge dhuwur. Patung Hayam Wuruk. Oh. Hayam Wuruk raja ke? Mbah, ana kerusakan barusan, Mbah. Walah. Kerusakan iki kandelan wong-wong. Kepenean paling iki. Ya rek, emane rek rusak rek. Lah gara-garane kuwi akhire dikek iki, Mbah. Ora mikir. Oh ya, iki kayak pelindungan iki. Kolam iki supaya arek cilik-cilik gak menek, gak kandolan iki supaya gak rusak. Iki patung sejarah rek tutup pencet. Ngawur gak penekan iki. Ya pencet ana kunci. Ana kuncite. Lho, lho patunge. Lho. Ki perbandingan ta bodiku, Mbak? Mbak. Atau Mbak? Ngguri to ngguri. Ngguri lho bandingan perbandingane Bapak iki mek patung. Iki perbandingane sing nge-vlog. Waduh ya, ambil mau ambil mau ribet. Tukang mburi lho tukang ngarep. Iki nganyari stabilizer. Urip iki stabilizer. Stabilizer iki kaya punya stabil nang urip. Pagere, Mbah. Lu pagere. Klur. Iki pagere Majapahit. Biyen paling kerajaan koyo ngene iki paling, Mbah, bentuke. Mlebu ngene istanae lho. Apa kerajaan ngene iki? Dibeke sing nang ngarep ana sapame. Pas Gajah Mada dhewe gawe nyenengno anake ya. Anak. Ya, nah. Gajah Mada gak ada anak, Mbah. Heh, gak ada anak. Dari sapa? Tunggu. Lah iya. Assalamualaikum, Mbak. Iki dulur-dulur bae kepingin ngopi nek nggone patung Hayam Wuruk. Mbak. Petilasan Hayam Wuruk. Petilasan Hayam Wuruk. Patung Hayam Wuruk. Iya, masyarakat kene ngarani reca banteng ya, Mbak. Nggih. Oh, reca banteng. Lho, dikacik takon-takon nang beliau tapi dikacik Mbak kok ketahuan. Oke, assalamualaikum.